Rekonstruksi kasus pembunuhan tragis salah siji perangkat desa ning Kecamatan Kerek, Kabupaten Tuban dilakoni ning Satreskrim Polres Tuban pas dina Senin awan. Manggo ning tengah latar Polres Tuban, petugas nekakno langsung pelaku kanggo meragakno detik-detik aksi kejeme ning korban. Ana 28 adegan sing dipragakno ning proses reka ulang iki. Kawitane pas pelaku Warsidam 50 taun, delok korban Riyadi 55 taun lagi njupuk banyu ning bak penampungan sing ora adoh teko omahe. Mergo kebakar dendam, pelaku langsung muleh njupuk parang terus langsung nyedaki korban. Senajan korban sempat arep mlayu kanggo nyelametno awake, tapi pelaku sing wis kalap tetep nggodak terus nyabetno parang karo ngamuk. Korban akhirnya ambruk banjur mati ning nggon sakwise ngalami catu nemen ning bagian sirah, sikil karo tangan. Pas proses rekonstruksi iki, petugas yo nekakno 6 wong saksi, termasuk bojone pelaku. Teko kasil pemeriksaan, aksi nekat iki merga motif asmara. Pelaku ngaku cemburu banget delok isi pesan sing ana ning HP antarane bojone karo korban. Merga perbuatane pelaku saiki keancem hukuman abot nganggo jeratan pasal 340 KUHP bab pembunuhan berencana karo ancaman 20 tahun penjara utawa subsidiar 338 KUHP karo ancaman 15 tahun penjara. Siki Muhammad, JTV.